Ndek ingi empere dhewe tak kebeki montor, Pak. Sadurunge pegawai bangi survei. Montore sapa wae, Bu? Ya montore tangga-tanggane awake dhewe ya, Pak. Montore Mbak Kom, montore Yuna, montore Parmin, karo montore Pak Mandor. Lah maksudmu piye? Yo tak kandakno pegawai bange ya, Pak. Nak usahanya awake dhewe iki jual beli motor bekas berkualitas. Lah jane direalisasi piro, Bu? 50 juta, Pak. Hah? Lah kok akeh men? Lah iya to, Pak. Ya disesuaikan ambek usahanya awake dhewe, jual beli motor bekas berkualitas. Maksudku ki ora ngono, Bu. Engko gajiku ki cukup ora nggo ngasur tiap bulan. Tenang wae, Pak. Awake dhewe kan konten kreator. Lah gajine awake dhewe per bulan kan kena nggo ngasur to, Pak. Iya yo. Sip, Bu. Aku kok, Pak. Yen wis cair tenan, rencanaku apa tak tukokno motor. Mas, Motor wae, Bu. Mas wae, Pak. Awake dhewe kan wis duwe motor to, Pak. Montore dhewe kan yo metik kabeh to, Bu. Aku pengen kuwi motor lanang, Bu. Nah ditumpaki gagah nih lho, Bu. Alah, gagah-gagahan. Paling lu mau nggo apel nggih Parmi. Lapor kan parmi bareng. Pokoknya emas, Pak. Nek emas suatu saat regane iso mundak. Lah nek awake dhewe butuh iso didol. Aku pengen motor, Bu. Pokoknya kudu emas, Pak. Nek gak emas, gak iso cair lah juga apa-apa. Halo, Bu Cemplon. Ya, halo. Saya suaminya, Pak. Oh, begini Pak. Saya mengharapkan kedatangan Bapak dan Ibu ke kantor bank untuk tanda tangan dan pencairan dana pinjaman. Oh iya, Pak. Nanti kami akan segera datang ke kantor. Makasih, Pak ya. Bu, ayo nang kantor bank saiki. Kamu lo wis ditelepon pegawene, kon moro-rono, kon tanda tangan karo kon njupuk duite. Iya yo, engko nggo tuku emas rapopo. Pak, ayo. Hah?